Makalah yang ke 25. Wal maqalatul khamisatu wal ishruna, dan makalah yang ke-25 iku an ba'dil ibadi, saking setengah pira-pira wong kang ahli ibadah. Ubadi annahu, bahwa setuhune ba'dul ibad 309, makalah yang ke 20. Iku kala ngendikon sapa ba'dul ibad ubadi fil munajati ing dalam munajat. Munajat ini Gusti Allah. Munajat ki ya laporan. Fil laili ing dalam bengi ngendikane ngene, ilahi tulul amali gharrani, ilahi do pengiran ingsun, tulul amali utawi dawane angen-angen, iku gharrani wus bujuk ing ingsun, nipu bujuk ing ingsun. Nek ning tafsirane ai khada'ani, tegese bujuk ing ingsun, wa qaddama lan teman-teman usmodo mencela sapa Allah Gusti Allah al amala ing angen-angen, biqolihi kelawan firman Allah Ta'ala inal Quran. Allah berfirman di Al-Quran ini, darhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Iskun ki ayate kawan mana nih, sing intine wa yulhihimul amalu, itu intine, dan telah memalingkan mereka akan angan-angannya. Fasawfa ya'lamun, maka mereka akan mengetahui. Nomor lorone mukhabbane wa hubbun ya ahlakani, wa hubbud dunya utawi demen dunya iku ahlakani wus ngrusakake apa hubbud dunya ing ingsun. Ae au qani, tegese wis nibake apa hubbud dunya ing ingsun fil mahlakati ing dalem kerusakan, gon kerusakan. Ruya dan ceritakan ombo anahu sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, man usriba qalbuhu hubbad dunya ilta'ata minha bisalasati syaqa'i. Ini yang satu ini saya nggak tahu maknanya, kan tak golek barangkali maknanya ilta'ata ya, tapi nggak tahu. Jadi kuku nek sitok gak makna yo mafhume ku yo kurang. Singki dengan WC. Mau tak golek ane kuat apa golek iso. Nomor 3 wasyaitanu adallani. Wasyaitanu utawi setan iku adallani wus nyesatake. Sapa setan ing ingsun. Ae auqani tegese nibake sapa setan ing ingsun fitorikin ing dalem dalan muawijin kang bengkong. Wa nafsul ammaratu bisu anil haqqi manaktani. Nah iku. Wa nafsul ammaratu utai nafsu kang akeh perintahe, kan apeh ngajake bisui kelawan ala anil haqi anduh saking perkara hak iku manaktani, manaatni ya, manaatni us nyegah apa nafsu ing ingsun. Titik. Neng tafsirannya ini,
bisu tadi wa nafsul ammaratu bisu ayallati tegese nafsu tak murukan perintah apa nafsu biladzati kelawan enak wa syahawati lan nuruti syahwat al khasiyati kang bangsa pengrasa wa tajdhibu lan ngejur al qalba ing apa nafsu ya al qalba ing ati ila ma'war sururi maring wa tajdhiba ya narik bukan ngejur narik apa nafsu al qalba ing ati ila ma'was sururi maring panggonan kang ala wa manba'il akhlaqi lan maring sumbere akhlak adzamimati kang winata damimah kang tercela. Nah, terus anil haqqi tadi tersedane ai at-tariqil haqqi artinya dari jalan yang benar. Terus sarai manaatni tadi manaatni qala ngendikan sapa Ali bin Abi Thalib Sayyidina Ali bin Abi Thalib Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu akhafu alaikum isnaini akhafu wedi ingsun utawa kuwatir sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh isnaini ing perkara loro siji itbaul hawa yaiku diwaca ul ya kena merkae al awalu itbaul ngono utawa ya langsung anune rupa batale isnaini itba'il hawa rupane ngono ya kena rupane siji nuruti hawa nafsu wa tulil amali lan suwene angen-angen utawane angen-angen fa inna tiba'al hawa mongko sak temene angen nuruti hawa kesenangan iku ya sudu buntoni apa itba'ul hawa anil haqqi saking perkara hak wa tulul amali lan utawi dawane angen-angen iku yunsi nglalekake apa tulul amal al akhirata ing akhirat wa qala lan ngendika sapa Abu Sulaiman Ad-Darani Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani ngendikane Syekh Abu Sulaiman ngene afdhalul a'mali khilafu hawan nafsi afdhalul amali utawi luwih utama-utamane pira-pira amal iku khilafu hawan nafsi nulayani menyelisihi hawa nafsu hawa kekarepan nafsu ya nafsu wa qarinus su'i lan kekancan wong kang elek kanca kang ala alal maksiat ing atase maksiat aanani iki terusane sing dhuwur mau berarti wa qarinus su'i utai kanca kang ala alal maksiat ing atase maksiat iku aanani wus nulungi sapa qarin ing ingsun qala Adi Ibnu Zaid min Bakhri Tawil min Bakhri Tawil iki biasane ning taklim usane anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarrini yaqtadi idza kunta fi qaumin fasakhib khiyarahum wala tashabil arda patarda ma'arrati be anil mar'i saking wong suwi piye ge coba ngene mongko kanca nana niki ngene anil mar'i saking wong suwiji latas al ojo takon sira tapi wasal lan takono an qarinihi saking kancane mar'i fakullu qarinin mongko saben-saben kanca bil muqarini kelawan kang ngancani iku yak tadi manut
sapa qarin. Nah dadi nek cara Jawane nek arep takon wong suci tentang kaliah nih wong, enggak usah takon langsung ning wonge. Deloken koncone wae. Nek koncone iki wong apian berarti dia melok kita apik minimal. Nek koncone iki bukan maling minimal dia koncone maling gitu ta. Masyarakat tau maling tapi melok koncone maling. Kaya ngono wis ceritane. Idza kunta fi qaumin fashakhib khiyarahum. Jika kamu idza kunta nalika ana sapa sira iku fi qaumin ing dalam kaum dalam wong akeh fashakhib mongko ngancana sira khiyarahum ing luwih bagus-baguse kaum. Jadi nek kekancanan golek sing kanca sing paling apik. Wala tashhab lan aja kekancan sira al arda ing wong kang ina patarda mongko dadi ina sapa sira ma'arrati sertane pira-pira kang sertane wong kang ina. Ngono kan? Wis dimulai dari awal meneh. Bismillahirrahmanirrahim iki ibadah. Dalam munajatnya beliau ya bermunajat lapor kepada Allah. Ilahi tulul amali gharani. Ya Allah, panjangnya angan-angan ini telah menipuku. Dari sekian banyak angan-angan yang monome ini pengen sugih sampai tuwek, sampai ngilangno untuk ngalekno ibadah. Ditipu, wis to, tenanan. Kaya wis di depan mata. Tapi yang dilalah yang ngono-ngono ae. Akhirnya sampai kewajibane terbelengkelai apa sugirung ketekan. Bener-bener goroni. Teman-teman wis bujuk Gusti, bujuk. Terus yang nomor loro wa hubbud dunya ahlakani. Cinta dunia sungguh telah merusakku. Yes. Maksudnya cinta dunia iki yes ngono kae lah. Pokoknya aja sampai ngalahne kewajiban tentang agamane akhirat. Soalnya nek apa berbicara tentang kebutuhannya atau butuhnya secara total kayaknya kita belum, dan nggak usah munafik aja. Jadi setidak-tidaknya rasa cinta neng dunia iki tidak mengalahkan akan perhatian kita terhadap agama dan persiapan akhirat kita. Sing penting ngono ae. Saiki umpama bener-bener wong gak leh mencintai dunia, akhirnya dunia dijauhi betul. Ya, banyak sekali hal-hal yang mestinya bisa dilakukan sehingga akhirnya nggak bisa dilakukan. Di karena aku mau urung wayahe wis dipaksa. Duwe tangga, anak yatim, anggere wis sekolah nangis, sangu gak duwe, bapak enggak kan. Akhirnya si songke sangu wong non, ya, gue tanggane nek sing non. Jadi pengen duit kan sok, lalu duit, mereka kubut apa butuh dunia. Akhirnya setiap hari bahkan sering kali dikai wong iku. Ujungnya hati ini anak kan sudah merasa terikat, ya, apa hati itu akan cenderung kepada siapa yang berbuat baik kepadanya. Suatu saat begitu ketika sing wong muslim sing sok zuhud iki mau apa murih atau arep perintah dek cacile iki mau ya gak gelem rata-rata. Tapi nek wong sing non bendina kaya sangu mau jadi sing ngono ki ya ora kok berarti kita mendorong untuk kebutuhan enggak. Maksudnya sisi lain yang bisa kita lakukan ya dengan kita punya umpama duwe dunya iki ya kena ae ora kok gak oleh ngono gak. Sing penting ya iku mau ujung-ujunge aja sampai nglirwakne ning kegiatan atau kewajiban agamane. Sampai saking senenge dunya sedekah iman. Atau tinggu biaya ibadah iman. Bahkan untuk keperluan sendiri saja iman. Iku saking senenge dunya. Isi ngono iki gak oleh tentunya. Lah iku yang akan merusak diri kita.
Contohnya kayak sing munajat mbah sebagian ulama itu. Sing nomor telu wasyaitonu adallani, sungguh setan telah menyesatkanku ya Allah. Ya wis nyata tadi. Mau setan yang musuh nyata. Jadi nek wis nyata-nyata menganggap setan musuh, ya bener-bener musuhi tenan, dimusuhi tenan. Ojo sampai kita meletakkan permusuhan itu justru selain setan. Gitu. Kadang nggak demen karo salah siji wong akhirnya ojo aku mau ning kono iki musuhku kuwi. Nah, itu kan gak oleh karo menungso ya gak boleh. Cuma ya ki mau setan ki kan ana sing setan bangsa gak ketok, enek sing setan bangsa ketok. Ngono kan. Contohnya yang ngono kae, jadi nek poso ngene setan kan dibelenggu semua. Setan. Tapi kok jek enek sing nglakoni dosa piturute? Ya mergo sing dibelenggu kan setan sing ra ketok. Nah setan sing ketok sing agen-agene setan kan oke. Mergo wis melekat ning kono, setan kono tenang aku dibelenggu ra apa-apa. Anak buahku oke. Lha iki sing angel ngene iki. Jadi setan telah menjatuhkanku ke jalan yang belok, yang bengkok. Mestinya lurus tapi dibelokkan. Ini dalam segala hal, mungkin juga dalam urusan tujuan hidup, dalam urusan keseharian kita, ibadah kita yang mestinya lurus ke lillahi ta'ala, akhirnya enek sing linnas, enek sing lil mal, enek sing lil jah. Jadi krono dunya, krono pangkat, krono bos, atasan dan sebagainya. Mestinya ibadah itu tertuju pada satu titik, yaitu sang Khalik. Karena tidak ada yang pantas untuk diibadahi kecuali sang Khalik. Lah kok tidak enak diengguk nih karo setan. Fi tariqin mu'awwijin, di dalam jalan yang belok. Terus akhlaqin damimah, dan akhlak yang tercela. Akhlak tercela itu kadangkala justru di saat kita beribadah itu ada yang mungkin tidak berakhlak. Contoh seperti kita lagi berdoa. Berdoa itu begitu banyaknya syarat-syarat yang diantaranya adalah berakhlak. Ya, ojo sampai menggunakan kata-kata sing koyoke merintah ning pengiran. Ya jaluk, ndonga ki memang jaluk, tapi koyo arep ngatur pengiran. Nah, itu kan gak berakhlak, termasuk kaifiah donga, tata kramane, madepe, tingkahe. Padahal doa ibadah. Doa ibadah itu perintah soalnya. Tapi kadangkala kita disesatkan oleh setan dengan cara tidak berakhlak itu. Ujung-ujungnya nuntut yang pengiran. Nek ndonga iki bahasane kuasa. Atau dengan bahasa-bahasa sing kirane gak pantes. Utawa bahasa-bahasa yang jorok. Ya. Neng pondok biyen bocah-bocah pesantren tahu betul itu apa bahasa-bahasa jorok begitu. Jadi kayak bahasa Arab tapi artinya itu jorok. Itu juga nggak boleh. Dengan bahasa yang sopan, yang sekiranya tidak terkesan memerintah Allah. Mana? Ini bicaranya. Jadi akhlakul dzamimah, akhlak yang tercela itu bisa jadi oleh setan disisipkan di saat kita beribadah. Benar. Terus jadi setan telah membengkokkan, membelokkan jalanku. Terus wan nafsul ammaratu bisu anil haqqi mana'atni. Nafsu amarah selalu menghalangiku dari perkara hak. Dalam diri manusia tentu ada beberapa jenis nafsu. Ada nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu sufiyah,
dan nafsul mutmainnah. Nah, ini nafsul ammarah ini yang ya namanya amarah, ammaratu bisu, itu artinya yang menuntut dan selalu mengajak kepada yang jahat, yang jelek, yang bertentangan dengan yang benar, yang hak. Selalu begitu. Sing kemauan, keinginan yang menggebu-gebu dalam hati, itu biasanya muncul dari itu, nafsul ammarah. Meskipun tuh kita sedang sholat atau kita sedang ngaji ini atau baca Quran atau zikir, ada perasaan yang menggebu-gebu tiba-tiba muncul dalam hati kita. Ingat, di situ harus ditulis itu benar dari apa ini? Karena tidak akan rela nafsul ammarah ini mencapai kekhusyuan, keikhlasan, ketenangan dalam zikir. Nek mutmainah dia bijak, ibarat gambaran wong sing bijak, sing ilmu tinggi, tenang wonge, jadi menghadapi sing urakan kaya nafsul amarah ini tenang dia. Nah, cara ibaratnya wong bedugal, urakan ini nafsul amarah. Wes sholat ketok. Nafsul mutmainah ngajak tentang iki sedang sholat, yo ayo menghadap kepada Allah, tenang. Nah, nafsu amarah macam-macam, iki mengurung-mangan fokus dilokas wis ngaji deh. Ning atine kan ngono. Akhirnya sholat sing mestine rada kusuk, rada suwe iki dicepetne. Gara-gara nek kritikan ngene mau. Ning ati kan ngono. Iku nafsul amarah. Nggak mungkin suara ketok, nggak mungkin suara kedengaran. Di dalam hati langsung muni. Wes enak-enak kusuk ndelalah cantol ngono. Wah, ya iki ngurus mangan yo. Jolokas ku ngaji nae. Ya ngono kuwi akhirnya berantakan. Iku jenenge nafsul ammarah bisu, yang benar-benar mencegahku dari perkara hak. Belum sing secara real koyo sing ketok tenanan. Arep ngaji rasidu. Nah, iki malam minggu ngaji. Malam minggu biasanya yo ning kono. Nah, kan. Nah, itu kan nyoto manaat nih, bener-bener mencegahku dari bergerak hak. Coba rek ngaji aja minggu rek. Akhirnya dirubah tenan. Kanjeng Sayyidina Ali bin Thalib ngendikan iki, akhafu alaikum isnani. Aku ini khawatir banget ning awakmu perkara loro. Saya mengkhawatirkan kalian itu terhadap dua perkara. Satu, nuruti hawa nafsu, dan panjangnya angan-angan. Selalu nuruti nafsu dan panjangnya angan-angan. Orang memanage sesuatu itu enggak diprogram, terus direncana dan sebagainya, kan kadang hasilnya kan enggak sesuai rata-rata kan begitu. Tapi nek hikam ini ya, tadbir itu kan memanage, itu merencana. Itu ya nek merencana sing hal-hal sifatnya ibadah gitu, silakan. Tapi nek urusan apa yang telah ditanggung Allah itu enggak boleh. Kayak memanage urusan rezeki, urusan jodoh, urusan bagian, nasib itu kan bagian. Nah, itu sing oleh. Nah, termasuk tulul amalnya. Memang mungkin bisa dibedakan antara panjangnya angan-angan dan materi rencana. Mungkin beda ya. Tulul amal ini yang wongnya gak mergawe. Kurang bayangno dong.